Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ats-tsalisata asyrata. Wal maqalatu ats-sadisa asyrata. Utai makalah kang kaping 16 an Abi Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wa daron te kang aran daron Koryatun iku siji perkampungan mingkura Dimisko saking pira-pira perdaerahane Damaskus. Mata sanata khamsata asyrata wa mi'atin, kabudut tahun 215. Kalau bolak-balik matur ya, pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa? Fathah. Mulane tengene Quran inni ra'aitu ahada asyara kaukab. Wonten malih alaiha tis'ata asyar. Mestine kan alaiha tis'atu asyarin. Tawi inni ra'aitu ahada asyaron atau ahada asyarin, tapi teng Quran apa inni ra'aitu ahada asyaron. Wa ahada asyaron ngantos tis'ata asyaron mabni napa? Fathah. Misalnya orang sing maca rofa ya barno, berarti kreatif. Aja kok terus mbok sangka kono bodho kowe alim. Lah kowe alim ya lagi diterangno kok. Wis biasa wae nang wong kula sing alim ora salah biasa. Jeneng gone manusa iki gone napa? Salah biasa. Mangkel iku salah kok mlete lah iku kula kadang. Jadi biasa mawon. Annahu sak temene Abu Sulaiman Ad-Darani iku kala. Iku dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani fil munajat ing dalem munajat. Munajat bebisian ma'allahi ta'ala sertane Allah ta'ala. Dados tiyang gadah kathah dados wali mergi pas bebisian mbek Allah bener. Paling enggak dibenarkan pangeran. Ilahi la in talabtani bi dzambi la utallibanaka bi afwi. Ilahi doberan ingsun la in talabtani lamun nuntut panjenengan ni ing ingsun. Nak jenengan nuntut kula bi dzambi lan sebab dosa ingsun. La atlubannaka yektine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bi afwika kelawan nyepurane panjenengan. Dadi kena muni ngono perkara. Niki kalamul majdzubin, maksudnya dawuh tiyang-tiyang sing nembe napa jatah. Nah ora ya mbek napa jatah. Gusti nek jenengan nyoal dosa kula, jenengan tak soal eksistensi engkau duwe sifat nyepuro ta ora. Sifat kula dosa ya permanen, sifatnya jenengan nyepuro nggih permanen. Ada nuntut sepihak. Tapi yo nut yo perkara. Tapi nek kula wani. Nek kula niku urip tenang mawon. Sampeyan ya oleh ini niru-niru ngono ae. Lah ya sampeyan saiki tak bedheki sifat permanene manusa yo dosa salah. Sifat permanene pangeran iku ngepuro. Dadi ada jenengan nuntut kula perkara dosa, jenengan ki kula tuntut. Tenan ta ora di sifat gofur. Lah nek tenan ngene wae kok perkara, dosa ngene wae kok. Ono ndonga ngono iku ya ono. La in talabtani bi dzambi la atlubannaka napa bi afwi. La in talabtani lamun nuntut panjenengan mutalabai nuntutne ingsun bi dzambi lan dosa ingsun la atlubannaka kene nuntut ingsun ka ing panjenengan bi afwika kelawan sifat nyepurane panjenengan. Mergo li anna maghfirataka krana satemene pangepurane jenengan iku mesti ausa'u luwih jembar luwih luas min dunubi dibanding pira-pira dosa ingsun. Iku jenis kalamul majdzubin apa? Kalamul apa? Majdzubin. Jadi begini kalau terangkan ya, masalah kalamul majdzubin itu di fikih ya dibabkan di bab takzir. Ya di fikih dibabkan di bab takzir. Takzir itu hukuman. Di tasawuf itu dibabkan di Satohatus Sufiyah. Terus di kitab-kitab tasawuf seperti di Ihya, di Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Itu ada bab khusus jenis Satohatus Sufiyah. Terjemahan bebas itu gremenge wong-wong sufi. Gremeng itu yo nak tepak yo jos, nak ora tepak yo sarap. Karek ndelok wong, ndelok apa? Oh, ya tepak napa? Napa? Tepak-tepakan satu khat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok C. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun di syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran, tapi Imam atau waliul amri boleh napa? Mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Qusyairia, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf, itu dianggap normal. Tapi ra oleh jadi statement itu boleh jadi aturan napa? Syariat, ya aturan napa? Syariat. Mergo yo ngoten niku parah tenan kados niki lah. La in talabtani bi dzambi la atubannaka bi afwi. Wong iso nuntut pangeran carane nuntut piye. Iku sing paling masyhur ngene iki sinten wis. Kula nate cerita teng mriki sing balane Nabi Musa niku sing Abdul Aswad. Niku luwih parah meneh. Walhasil niku Nabi Musa itu tiyang putih. Terus sakniki Syam niku Palestina lah bangsa wong ngoten-ngoten niku. Pokoke bangsa wong napa? Wong daerah Syam, Syam niku derek Palestina, Israel, terus Syria niku riyen namine sedanten apa? Syam. Walhasil niku paceklik udan. Paceklik udan terus Nabi Musa niku ndonga istisqa niku delalah ra dituruti pangeran. Pangeran yo seni. Sake donga entekno lem donga tetep ora ngana mandi. Mergo di antara umat mono inna fihim namaman. Mergo ana sing tukang adu-adu. Jadi Nabi Musa, gampang toh Gusti, tunjukkan siapa orang itu nanti saya keluarkan dari majelis zikir ini. Jadi pangeran jawab lucu. Sasa aku ngaramno adu-adu, aku ora kondo dening adu-adu. Jadi pangeran yo seni. Sa aku ngaramno adu-adu. Lah nek ngandakno wonge sapa sing adu-adu berarti aku yo adu-adu. Terus diku aku yo mau kondo wae, dadi repot kan. Dadi napa? Dadi repot. Lah terus sepundi Gusti agak sida udan ya ora sida wong mesti ana sing adu-adu dikeluarkan. Ora roh. Pangeran kon kondo moh aku ngaramno. Mane kathah tiyang adu-adu ra konangan perkarane iki. Perkarane ya nanti kandhano sing kondo ya. Aduh. Walhasil singkat cerita niku Nabi Musa dikengken aku di kawula wong iku ireng elek. Oh ireng wis. Tapi nak dungo iku mati. Walhasil singkat cerita ketemu Nabi Musa. Binurin minallah, dados sing sitok ro yo ngangge nur, sing sitok nggih ro ngangge nur, lha nate kenalan. Terus cerita-cerita terus kena apa Nabi Musa kok medhuki aku. Aku dikongkon pangeran kowe kon njaluk udan. Njaluk udan ngene, ya Allah. Napa jenengan kuwatir kentekan stok banyu, nganti udan ya ora mbok kekno. Wae cangkeme elek, ora wali wis. Napa jenengan kuwatir kentekan udan nganti ngirit napa? Napa jenengan kuwatir maksiate wong-wong? Lho maksiate tiyang-tiyang iku ora madharati jenengan. Wong barang ora madharati ora penting jenengan pertimbangno. Artinya maksiatnya manusia itu madharat gak bagi Allah? Ndak kan? Kalau engkau tidak memberi hujan karena maksiat mereka, lho maksiat mereka itu tidak penting bagi engkau. Engkau tetap Tuhan tidak terganggu. Barang ora penting kok jenengan pertimbangno. Ayo nang udan. Udan langsung. Dadi wong iki jenenge kalamul majdubin apa? Tapi anu to oleh, tapi yo mau stres ngono wae. Terus dadi udan. Wong beda kelas napa? Beda kelas. Jadi ngomongane majdubin, la in talabtani bi dzambi la atlubannaka bi afwi. Jika engkau menuntut saya karena dosa saya, engkau juga saya tuntut karena sifat afu jenengan. Maksudnya kalau sifat saya itu sifat permanen, seharusnya sifat engkau afuun ghafur juga harus sifat permanen. Fair dong, sifat saya ditetapkan kok sifat jenengan rasido. Oh, gak fair apa? Dadi lah ya sifat kula salah permanen kok sifat jenengan nyepuro gak sido, iku gak fair, harus padha-padha sido, padha-padha permanen. Kula salah nggih oke, kula salah, tapi sifatnya ghafur jenengan ya terapno. Padahal nek diterapno kan just ngono. Engko gerakan jamaah nuntut pangeran. Gak situ istighosah. Wala in talabtani lan nampun nuntut panjenengani ingsun bibukhli sebab medhit ingsun. Misale dimanil wajibi sebab nyegah barang wajib. Misale jenengan nyalano kula mergo ra zakat misal. Auman isaili utawa sebab kula ngalang-alangi wong sing njaluk mimma sing perkara. Fadula kang luweh apa ma inti ana ing sisi ingsun. Laat lubannaka. Yektine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bisa khaika kelan lomo panjenengan. Ai bi karomika tegese kelan sifat lomo panjenengan. Nah jenengan nuntut kula nyalakno kula mergo kula medhit. Pancen kula menusa pantese di medhit barang. Artinya kula ora sifat lomo iku wajar kula timo menusa. Tapi nek jenengan batalno sifat lomane jenengan perkara pangeran kok sifate batal. Bar repot. Walain adkhaltanin nar. Lan lamun nglebokno panjenengan ni ingsun annara ing neraka. Lamun jenengan nglebokno kula teng neraka, la akhbartu yaktine bakal ngabari ingsun, bakal maklumatno ingsun, ngekeki warta ingsun. Ahlan nari ing ahli neraka. Bi anni lan sak temene ingsun iku uhibbu, iku seneng sapa ingsun kae panjenengan. Jadi maksudnya salah masuk. Salah masuk. Jenengan ada nglebokno kula neraka. Tak umum teng tiyang-tiyang. Kula nu seneng jenengan kok tetep mlebu neraka. Ada yang salah. Ini maksudnya prosedur ini ada yang repot. Ya itu boleh. Saya punya kitab Masyraur Rawi, itu kitab para habaib. Orang-orang alim habaib itu biasanya pegangannya kitab itu. Bahkan sealim Abdul Al-Haddad itu pegangannya kitab Al-Masyraur Rawi. Jadi di antara master kitab yang diikuti Abdul Al-Haddad itu, Habib Abdul Al-Haddad itu kitab Masyraur Rawi. Di antara yang diceritakan itu ada seorang syarifah namanya Aisyah As-Siddiqah. Itu seorang syarifah zuriyahnya Nabi itu ya termasuk kalau ngetikan seperti ini. Oh dia seneng guyon, rileks, maksudnya zaman di hidup itu terkenal. Istaharot bidu abah itu ya rileks, dia sering guyon, sering gejol-gejolkan. Itu di antara munajatnya bilang gini, ya Allah, jika saya masuk neraka, maka kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana di neraka. Dan akan saya katakan ini loh hukum yang aneh. Masa orang melafadzkan la ilaha illallah masih masuk neraka? Neraka itu goblok ya, wong kalimat la ilaha illallah kok diobong. Itu wong ora sopan, maksudnya ora sopan. Itu ada syiddatil ghirah. Mereka sangat-sangat mencintai Allah, sangat mencintai kalimat thayyibah. Mereka tidak bisa membayangkan kalau kalimat thayyibah itu bisa diinjak-injak oleh api neraka. Mulane Nur Malik mlebu neraka iku aneh. Awas kena mlebu neraka. Wong aneh berarti kena mlebu neraka. Saya punya analogi begini, ini rungono tenan. Tapi sampean jangan menganggap omongan saya hukum, bisa saja ini pas jadab. Kowe nek gak ngono ya heboh, napa? Misalnya sampean tak bedheki. Ini mushaf ya, mushaf itu Quran itu, cara bahasa Indonesia Quran. Cara bahasa bener sebenarnya mushaf. Ini mushaf diinjek Ki Fuad, murtad apa enggak? Enggak jawab saja. Murtad kan? Atau dilecehkan. Wes Mustafa, jenggotlah khusyuklah. Misalnya ngelecehkan mushaf murtad atau murtad. Intinya melecehkan mushaf itu murtad. Murtad itu keluar dari Islam atau keluar dari kebenaran. Urung ana tenan, awas kena salah paham, neraka kena salah paham. Dan itu disepakati ulama, orang yang menginjak mushaf atau meludahi atau ngeriyai mushaf, semua yang bentuknya istighfar, melecehkan mushaf adalah murtad. Paham ya? Sekarang malaikat ya kena aturan itu, dengerin ya, malaikat juga kena aturan itu. Kenapa para ahli Quran, hamalatul Quran itu banyak yang meyakini dijamin gak masuk neraka. Ini bukan urusan gue sentimen Ki Fuad, sentimen saya, sentimen siapa, Mas Abu. Nggak seperti itu. Kowe iso bayangno malaikat wani nyaduk mushaf. Ndak bayangkan saja, kowe iso gak. Kowe waras lho, tekem waras. Kowe iso gak bayangno malaikat sing terhormat iku. Terus ora roh aturan nganti nyaduki mushaf. Padahal mushaf ada di dada si hamalatul Quran atau hafid. Gak kowe iso bayangno ta, Mas? Mboten saged. Malaikat harus punya etika dong, harus punya konstitusi. Di antara aturannya ora oleh nyaduki wong hafal Quran. Piye dadane ono murtad ya. Nah, sebab itu kamu jangan kaget misalnya Nabi cerita orang yang hafal surat Tabarok, Mungkar Nakir itu masyhur, sama nanti cari di kitab Ibnu Katsir. Ada orang hafal surat Tabarok tapi budik. Mbok budik biar ora. Mau bedik dhisik wis saiki ku nemen saiki masalah ngono aku padakno. Berhubung cerita dhisik bedik terus padakno kabeh bedik saiki wong dhisik bedik bodoni wong 10.000 wis bedik. Saiki 800 miliar ora wong bedik. Dadi bedik dhisik wis saiki ku. Gitu. Wong dhisik ku ning perapatan ndok wong wedok wis bedik. Saiki kelas klabing wis biasa. Dadi ukuran bedik iku padakno. Walhasil malaikat mungkar nakir sesuai prosedur orangnya api diantemi. Jotosi. Terkenalnya dia ini digodol jadi wong nak diduduk wajur kok. Sawalang-walang. Ora usah takok godhone tuku ning ndi duwe kok tuku barang, wis duwe kok tuku barang. Nah terus ketika mau dipukul itu keluarlah seorang yang bagus ganteng. Kamu tahu saya siapa? Ada jelmaan itu. Saya tahu kamu adalah kalamu. Ya sudah kalau saya kalamu, karena kenapa kamu berani memukul saya? Dari Munkar Nakir, saya tidak mukul kamu, mukul orang ini. Orang ini adalah fasik. Aturan saya kalau sama orang fasik harus mukul. Dari surat Tabar tadi. Tapi saya ada di dadanya. Kalau mukul dia kena saya. Berarti kayak gak ngergani kalamu. Bingung malaikat Munkar. Yo ora aku yo ora wani nang ambek wonge. Lah tapi aku nang kono. Wes pokoke bantah-bantahan terus dari surat Tabar. Wis ngene. Kowe ora ngarah iso ndek keputusan, nek lapor pangeran. Yo lapor pangeran. Bareng lapor pangeran, maka akhir kondo ini ada problem sedikit cerita. Ini ada problem. Ini kan di luar dugaan ini ada sedikit problem. Orang ini tak siksa gak mau yang melindungi surat Tabar. Di situ hanya satu surat, surat Tabar. Mau cari riwayat kulhu saya sebetulnya karena lebih gampang. Tapi riwayatnya kabeh Tabar kok kon genting. Sebenarnya kalau nuruti selera saya ini riwayat itu kulhu saja supaya lebih mudah apa? Dihafal. Tapi mau sok sanad kok dirubah-rubah. Tabarak Mustafa wis rada mikir. Sedurunge mati setor aku Mas yo. Jadi misalnya mati Senin, Ahade store. Muga nek store kesuwen lali neh. Yo, nek mati Senin store apa? Ahad, kok saiki mbok sok ben lali, mantokno anak semua lali deh. Wis bantah-bantah matur pangeran. Ya Allah, jika saya sebagai kalamuka tidak bisa mensafati orang ini, orang yang menghafal saya, bahkan dia tidak tidur karena saya, punya kesibukan tetap ngaji saya, sampai dia tidak lupa sampai sekarang. Hapuskan saya, umhu anni min kitabik. Aku atuk ora sebagai kitab buka ya Allah. Aku ora usah dadi surat Tabarak. Wis dadi makhluk biasa, ora usah dadi kalamuka. Timbang dadi kalamuka ya ora keren, ra iso nyafaati ya apa? Tiang niki. Terus Allah ngendikan, wis wong iku wekmu. Terus disafaati hatta dakhalal. Sehingga disebut oh yaitu ala sirati nur terus ilal jannati napa rafiqa wa minan nari sitrau wa hijab. Al-Qur'an itu minan nari sitrau wa hijab. Logikanya seperti itu. Jika normalnya orang yang hafal Quran, yang punya kalimat thayyibah, yang hafal beberapa kali, normalnya itu nggak masuk neraka. Neraka ini akan menjadi makhluk yang aneh jika dia berani menyiksa orang yang di hatinya ada kalimat thayyibah atau ada Qurannya. Makanya Kanjeng Nabi ya sering ngendikan neraka mletene ngono lah itu jongge ora usah wedi wa inna nara lam takul asar sujud. Nabi itu berkali-kali ngendikan ketika cerita orang-orang mukmin yang masuk neraka, Nabi masih ngendikan wa inna nara lam takul asar sujud, tapi neraka ora wani mangan asar. Nah kemudian asar sujud itu kata sebagian ulama bathuk, mergo rata-rata bathuk itu ngecap macam-macam lah, mergo kakean sujud. Jari Imam Nawawi yang ngarang kitab Majmu' itu tidak benar pendapat itu. Orang sujud itu melibatkan 7 anggota, yaitu 2 tangan, 2 rukbaten, 2 kodamen. Harusnya jangan hanya bathuk, tapi ya bathuk, yaden, rukbaten, kodamen, anggota 7. Lah anggota 7 wae iso ngadeg mergo anggota yang lain. Kudune yo kabeh. Pokoke walhasil iku gak sida. Walhasil iku gak sida. Wah cocok bae nanti. Sepatutnya cocok. Sebab itu, ini cerita Kalamul Majdzubin ya. Ini entah jadi syariat tanda terserah jenengan. Ini cerita Kalamul Majdzubin. Makanya Burda itu dikarang orang hebat ya. Tapi sehebat-hebatnya orang ya itu tadi karena dia isek sama Allah bronto. Kadang ya jatuh. Masyhur itu ngendikannya yang arang Burda itu. Sebut ini bu. Ketika muji ayatul Rahman itu. Ketika dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayat-ayatnya Allah yang Maha Rahman. Nggih. Kula waca nggih. Intlat luha khifatan min harina rilathu atfa taharra ladu min wiridiha siyami. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Dia memang beliau pakai dhamir muannas karena beliau meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayatul Rahmani qad terus. Pokoknya dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman karena sebagian istilahnya Quran itu ayat ya, atas tenggene juz pinten selikur nggih sing bal ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Khifatan krana wedi min harri nari ladho, sangka panase neraka ladho. Intas tuha khifatan min harri nari ladho mesti atfakta, mesti mateni sira. Ora kok mungkin mateni atfakta, mongko mateni sira harra ladho ing panase neraka ladho. Kowe nek wedi neraka gampang, wacana Quran mati. Wah, itu logikanya seperti itu. Kalau kita haram nginjak mushaf, kita ini menjadi murtad karena melecehkan mushaf. Harusnya malaikat juga kena hukum dong kalau melecehkan orang-orang hamalatul Quran atau orang-orang yang bawa kalimat thayyibah. Kalau kita kena aturan hormat hafid, kenapa malaikat gak kena aturan hafid? Kok enak jadi malaikat bebas aturan? Bodoh-bodoh makhluk ada ini kebal hukum. Harusnya. Tapi terus ulama-ulama kata syurahul hadis para pensarah, masalahnya Allah ngasep nyiksa kowe, tapi mati lali. Pas dites, kowe apal tenan, apal jae. Bolet. Ning dunya semaan lancar, bareng ning akhirat. Bolet. Iku probleme pangeran kurang pasal. Nek nyiksa wong apal Quran gampang wae. Dites bolet. Tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa mandek. Apa? Wa ala kulli syai'in khabir. Oh, neraka ganti kowe. Qadir mbok ganti khabir. Tau. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Apa terus? Oh. Lah setor karepe guruwe kadang mluntir meneng karepe pangeran. Malah meriang, malah napa? Nah, semulane pangeran tak kurang cara, makanya kaya donga supaya Quran gak lali, ya. Mergo nak lali ku perkara. Asal gak lali ajane ku aman. Tapi sing jamin rak lali ku sapa? Wat ini diakhiri wal asri. Lagi falahum ajrun ghairu mamnun wis ilal ladina amanu wa amilus solihati wa tawassaw. Aku maca Yasin sing ingkang selasa itu khomitun gurila ya khomitun. Kok kembali lagi. Dene maca Quran iku wong Papua maca Pancasila. 1 Pancasila. 2 Ketuhanan Yang Maha Esa. 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Iku kisah nyata. Meskipun oknum tapi harus ngerti wae. Pancasila dosa nomor. Pancasila 1 2. Oke, nomor mulai. Saya itu pernah diceritain orang yang dulu era Pak Harto itu sering apa itu sosialisasi apa P4 itu. Ya, itu orang Papua itu ditanya, apa hubungannya Pancasila dengan UUD 45? Baik-baik saja, Pak. Dikira nggak iso nerangno. Loh, saya pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua, tentu yang pedalaman ya. Saya lihat TV pas itu sama anak saya, sama Hasan bro. Ya kayak kemerdekaan gini, sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua, anak-anak SD ditanya, bendera merah putih itu bendera siapa? Milik sekolah, Pak. Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, dari Hasan kan nggak salah, Pak. Itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik siapa? Jadi milik sekolahan, Pak. Ya tenang ya, anak jawab itu, Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener tim sosialisasi nopo Pancasila. Mustafa barang kudu dilatih, mesti rapal deh. Ayo nomor 4 apa, Mas? Apa, Mas? Boleh hikmah terus? Nanti song Indonesia. Gitu. Aku sing alim kiai apal, Mas. Sembrono kena kan. Nah, nomor 5. Keadilan sosial bagi kita. Keliru. Keadilan sosial. Iki kudu didaftar, kudu di briefing. Warai kok Zi Fauzi iki, Mustafa ya. Keadilan sosial? Ora kudu apal mau ngawur. Bagi seluruh. Dene oleh mau bagi tok ora usah seluruh. Ora adil ora oleh. Paham ya terus napa kalamul majdubin. Ya napa kalamul Majdzubin itu tidak bisa jadi syariat, sehingga di fikih dibabkan ada bab takzir. Makanya kayak cerita Nabi Musa tadi sama Barah tadi, Barah itu Abdun Aswad, itu Nabi Musa itu mau jotos. Bagaimanapun secara syariat kalimat itu salah. Makanya di bab fikih dibabkan bagi imam itu boleh mentakzir meskipun wali kalau dia ngomong kalimat yang nggak terkendali. Tapi takzir itu bukan sampai dihukum, itu tadi diingatkan kalau itu masalah. Tapi kalau ada orang isek, misalnya saya sedang seneng Quran, gak bayang nono malaikat kok wani Quran, gak bayang nono mungkar nakir kok wani Quran. Ini bukan karena kita melecehkan mungkar nakir, kita husnudzon bahwa mungkar nakir pun punya etika, punya aturan, di mana dia tidak boleh nginjek-nginjek orang mukmin sing yuhibbu wa rasulah. Bagaimana mungkin sekarang begini saja, Mustafa itu misalnya nyun sewu copet. Bareng apa tak jotosi, terus dia mau Quran mlebu masjid. Karena hurmatin masjid, boleh nggak jotosi copet di masjid? Boleh nggak jotosi copet pas dia mau Quran atau pas sholat? Nggak, jawab saja satu-satu. Nggak boleh kan? Dia ini sedang sholat, kita tunggu sampai sholatnya selesai. Dia pas baca Quran, kita tunggu sampai baca Quran selesai. Kamu harus yakin kalau malaikat pun kena aturan itu. Bagaimana mungkin kemudian orang hafal Quran tuh baca Quran terus-menerus karena dia ingat, asal nggak lupa. Terus bisa nggak kamu bayangkan mungkar nakir, kemudian dia tidak punya etika sama orang-orang yang bawa Quran, bawa kalimat thayyibah, bawa semua perangkat kebenaran. Mulane jare Aisyah Siddiqah tadi, bagaimana mungkin saya, makanya dongane ngono, ya Allah jika saya masuk neraka, kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana. Terus saya akan katakan, hada jaza'u man qala la ilaha illallah, iki lho walese wong maca la ilaha illallah, ternyata tetep mlebu neraka. Piye jajane? Lah kena wani jajal, Gus. Tapi problemnya nek bakat mlebu neraka delalah ra iso maca ngono. Piye gitu. Ya kok ceritane wong-wong fasik yang sampe tobat. Ya meskipun cerita guyon tapi tenan. Ayo nyebut sampai mati malam nyebut. Kan muni nyebut mana kon muni Allah malah nirokno. Ayo makanya kita selalu berdoa. Makanya kula suwun. Uripku sing yakin mbek hukmu wa. Wis rasa iku sampingkan. Kowe kudu yakin nek hukmu wa rasuli iku gak mungkin wong iman mlebu neraka. Problem kita adalah iman kita ini abadi ndak ila yaumil kiamat. Sebenarnya kalau iman nggak mungkin, iman dan neraka itu tadodi, iman tuh ada tempatnya. Yang jelas nggak neraka. Kita harus yakin, nul yakin. Problem kita adalah bisa nggak kita jaga iman. Makanya dulu hanya wali-wali dulu. Yang penting nggak iman itu dijaga. Makanya yusabbitu walladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Problem kita adalah iman kita ditasbit ndak, ditetapkan nggak sama Allah. Asal ditetapkan harusnya kita ini aman, apa? Asal ditetapkan dong, maksudnya wujud sampai ketemu Allah. Masalahnya kita tidak pernah yakin apa iman kita ini masih mobil duit kadang kalah. Kue rata kei duit sak miliar, tapi uripem sesuk tawakal be Allah. Ambek tak kei sak miliar, tapi kowe kudu yakin nek duit iki penting. Sing milih sak miliar yo akeh kira-kira. Atau rata tawakal lah, sing penting duwe duit. Misale ana wong lho Mas ngomongi kowe, Mas kowe sesuk kowe tak kei sak miliar, tapi kowe ora usah tawakal ning Allah tentang rezeki. Ambek rata kei dhuwit sak miliar, tapi kowe tawakal. Pikir, aku tawakal boleh cilik nyatane kok ngene-ngene wae. Iki dhuwit sak miliar real. Wis milih dhuwit wae. Kafir. Bagaimana mungkin dhuwit sak miliar makhluk mbok arani real? Allah sing gawe langit bumi gak mbok anggap real. Allah gawe langit bumi gawe kowe ora mbok anggap real, sing dhuwit sak miliar gaweane manusa mbok dicetak peruri mbok anggap real mongko ta. Masalahnya kowe sok ben ning akhirat kita ini punya sekian kalimat yang jangan-jangan itu menjadi kafir kita sebelum kita ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngaji Islam Taufik kok langsung niku. Islam Taufik kan kelebihannya dia mencontohkan sekian kalimat sing sawangane sepele tapi bisa saja orang karena kalimat itu menjadi kafir atau mumur. Itu kan repot tenan. Maksudnya kita berhari-hari seperti itu. Sedung tok ora ono gunane. Muga-muga pangeran maklumi mergo stres ki mang mulane. Kadang-kadang kita diceluk stres kudune bangga, ada kelebihannya, kita ndak salah saat salah. Paham ya? Piye-piye Majnun ora kena. Hukum. Jadi kan ada arani stres wong kudune kadang seneng. Alhamdulillah gak ketatrapan hukum. Karena kalau kita ketatrapan hukum, kita sering ada kalimat yang mungkin indallah itu masalah. Tapi nak stres kan gak. Enak di stres gue kan. Soale latihan ngaji guys. Soale ngenten iki jenenge kalamul majdzubin eling-eling. Ana sing islano Satohatus Sufyan apa? Satohatus Sufyan. Terus yang masyhur lagi itu Abdul Qasim Al-Junaidi itu nak wiridan ngeten. Kula jek eling. Nak nyifati Allah dan itu menjadi sebabnya dia jadi wali besar. Rumangsamu wiridane terus mesti astagfirullah mboten. Wali-wali ini punya kalimat yang lewat kalimat itu menunjukkan betapa mahabbahnya sama Allah itu luar biasa. Abu Yazid Al-Bustami yang terkenal itu sampai banyak orang namanya Bustom Al-Bustami itu kalau wiridan ngeten. Ya Allah, hadza farahi bika ma'al khaufi minka, fa kaifa farahi bika ma'al amni minka. Jadi dia ahli Quran, beliau ahli tafsir, ahli tauhid. Ya Allah, kula nu nggih wedi neraka, nggih wedi siksane jenengan, tapi teng donya ya jek seneng. Wae mangan ya mangan. Nyatane kowe menamuni wedi neraka ya ngentekno sate klathak, rondo ya roh, SMS ya roh, merek HP ya roh, ana warung baru. Roh menamuni wedi neraka tapi semua nikmatan dunia kita kan tetap enggak mau ada yang terlewatkan. Ijek kadang wisata bareng. Mbek bojone padha mlarate ijek moro Bringharjo. Padahal nak didolakno ora tambah marem, tambah dadi. Tapi tetep ae. Iku jare Abu Yazid Al-Bustami. Meskipun saya takut jenengan, tetep teng donya niku seneng. Hadza farahi bika ma'al khaufi minka. Ketika saya takut jenengan, takut siksa, takut neraka, ternyata di dunia saya tetap bisa seneng. Fa farahi bika ma'al amni minka. Koyok nopo senenge kula jengben ketika engkau jamin bahwa saya sudah tidak ada ketakutan lagi, yaitu maksudnya mun dadi ahli nopo. Koyok Mustafa kan gak jelas ahli swarga dan neraka. Nyatane ning donya ya seneng. Kula nggih seneng, sampean kabeh ya seneng. Guyu gojlokan nak guyu biyen ra karuan. Padahal ora jelas ahli swarga. Utang akeh ra jelas iso nyaur ya guyu. Tenang napa? Lha iku nek Abu Yazid dadi sebabe wali ya Allah, cek rahmane jenengan. Dalam ketakutan saja saya dapat nikmat, apalagi nanti. Nah, itu yang munajat. Lah kalimat-kalimat ini yang menjadikan wali itu tambah jadi wali. Makanya di hikam, kitab hikam yang terkenal itu ada kalimat ini. Kalau apa? Al ibaratu qutun li'ailatil mustami'in. Kalau balen malih. Al ibarat qutun li'ailatil mustami'in. Redaksi atau ibarat itu menjadi suplemen, menjadi makanan bagi mereka yang mau menuju jalan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena lewat ibarat yang dikatakan para wali ini kita akan mencintai Allah lagi. Taruh saja misalnya gini, kitab hikam misalnya. Lewat sanad sampai Rasulullah. Ketika kita misalnya punya dosa besar, sampean rata-rata di dosa gede. Meskipun mungkin ra langsung zina, langsung mati, tapi akumulasinya kan gede wae. Akumulasi mulai cilik nganti tuwek ra mari-mari kan. Sampean saiki misalnya dosa nang mulai balik nganti saiki, cara dikumpul wis. Wis sak gunung Semeru, Mas. Lah misale watu sak mene. Misale delok rondo iku sak gegem. Nak perawan ayu rong gegem, nak bojone wong ku sak-sak Mus, paling larang. Pokoke paling dosa iku bojone wong, mergo wis ya dosa ya dhe bojo, macam-macam paling gedhe. Luwih lah sak-sak. Sak kontainer Mus pokoke. Mergo wal muhsanatu minan nisa, pokoke bojone wong paling jare Nabi zina bojone wong dosane iku luwih dhuwur timbang zina wong sak kampung. Mulane dosa paling gedhe Nabi Zi'an zaniya khalilata jari. Apa meneh bojone tangga? Luwih dhuwur meneh. Dari paling dhuwur Mas bojone tangga, bojone wong, mbok nak bojone setan ora aja takon. Kulo nu salah dadi wong alim tau kalah digedhek kanca. Gus dosa apa sing digedhengi Allah digedhengi setan. Mestine yang dosa iku kan setan seneng. Iku gak dosa apa digedhengi Allah digedhengi setan. Apa nyelingkuhi bojone setan? Allah yo ora seneng. Setan yo ora seneng cangkemmu apa. Lah iku nak bojone wong wis yo ayu terus kowe seneng, kepikiran seneng. Iku iso sak tronton. Lah iku nak misale ping mulai balik sampai saiki. Urung nyesale wong mbek bojone, berarti nentang kodok. Ya apa misalnya aku di bojo sekonah, misalnya diceritani tanggamu iku konaa, sing lanang melarat lah tetep setia. Ngelem ning atine ngelem bojone wong, bojomu dhewe nyek nasib di bojone. Masalahnya pangeran nyatet ae. Kowe munamuni nasib iki dicatet. Cah elek ora nampa kodhok kodarku tulis. Pirang gunung. Ayo. Terus pangeran mari wiridan ora ra duwe dhuwit ya muni astagfirullah ta apa. Kowe malah wiridan aduh nasib nasib. Iku ora trimo bid'ah Kang, mana ada wiridan kok aduh nasib nasib. Lah wiridan sering aduh ta muni Allah. Aduh lagi ya wis malah neraka tok. Oke, itu dosa kita kata. Tapi oleh ibarat itu redaksi. Nabi ngajari kita wis maghfiratuka ausa'u min, bahwa maghfirah jenengan tetep luwih gedhe tinimbang dosa. Terus nak cara hikam elek meneh redaksine luwih ekstrim. Wa ayyu qimatin lil abdi hatta yakuna lahu dzunubun la tasa'uha maghfiratu. Kawula iku kimahe pira? Kawula iku regane pira? Kok nganti duwe dosa sing alahno sepurane pangeran. Cek sombong nganti dekne duwe nilai sing sebanding mbek maghfirah. Apa selalu dosane wong ora sebanding mbek maghfirah. Akhirnya lewat kalimat ini berapa juta orang yang para pendosa yang tetap ingin tobat karena dijamin oleh ibarat tadi bahwa maghfiratullah lebih jembar. Mulane wonten makalah al-ibaratu qutun li'ailatil mustami'in, bahwa ibarat ini suplemen bagi mereka yang mau menuju Tuhan. Karena kita bisa tobat tuh lewat ibaratnya para ulama. Ada lagi misalnya Nabi dawuh inna wa yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Allah jek nampa tobat asar wong kelar-kelar mati. Berapa juta orang yang kita tobatkan? Mulai preman macam-macam. Mergo kita kandhani asal urung mati, tobat ijek ditom. Ini jadi energi yang ila yaumin. Mantan preman Jakarta wae saiki nek ning TV keculik ulama DKI. Padahal selawase dhisik preman. Saiki mlebu ning TV status ulama DKI diwawancarai. Piye iki jajal. Mergo urung isih ditampa. Mulane jogeman salah ibarat. Kita ndak boleh salah ibarat. Engko nek sekali salah ibarat nanti merusak energi Islam. Mergo ibarat ini yang memandu kita ila yaumil kiamat. Makanya sekali salah ibarat atau salah kalimat itu ya masalah ila yaumil kiamat, disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa wa kadiba. Kalau kalimat itu salah ya masalah besar. Tapi kalau kalimat itu benar, alam tara kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibah asluha tsabitu wa far'uha sama. Kalimat itu ya sama dengan ibarat redaksi. Kalau kalimat Anda ini benar, tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiha. Kalimat ini akan memberi makanan pada kamu sampai nanti ila yaumil kiamah. Masih dijamin bi'izni rabbiha, dengan seizin Tuhan. Makanya kamu jangan pernah punya ilmu yang salah, itu bahaya sekali. Karena ilmu ini memandu kita. Sekali salah ya kamu dipandu ilan nar. Sekali benar dipandu ilal jannah. Makanya kita tidak boleh salah kalimat, salah ibarat. Nah, caranya gimana yo ngaji? Wong kula sing keceluk ngalim ngaji yo. Ya ngaji kan lewat, kalau ngaji kan berarti kalimat ini dari Ibnu Hajar Al-Asqalani pensarah kitab Bukhari. Imam Bukhari terus di sana do kanjeng. Kan jelas asal usul kalimat ini. Nah, nuruti kalimatmu kan asal usulnya ora jelas. Penting ini pilihan gubernur DKI, penting ini. Hidup ini penting, duit ini penting. Darane Allah penting ora tahu, namanya duit penting orang barbar. Penting dekat pejabat itu, nggo koneksi, nggo relasi. Nah, kalau pejabat urip loro. Dari malaikat Jibril, aku sing nyekel tuh ya kualik. Ngelem aku ora tahu men ngelem. Dari mungkar nakir, awas gak tau ngelem aku tak perkes gitu. Makanya sekali-kali ngelem mungkar nakir, penting koneksi mbek mungkar nakir. Ben sober untuk keringanan. Lho akeh lho, kula duwe ijazah Fatihah ning mungkar nakir, parubin, pokoke malaikat sing nanti kita masalah. Aku duwe ijazah di Fatihah. Aku aja disuap lho ya, di Fatihah. Di Fatihah terus ben kenal. Engko nek gak kenal kan gak sayang. Dadi sampeyan nek takok kowe iki sapa? Lho sing ngirimi Fatihah jenengan. Oh iya iya. Piye iki tes formalitas. Ada ra kenal dihajuti to. Mulane wong kudu kenal pangeran, man arafa nafsahu arafa rabbah. Mergo nek kenal tetep beda, jenenge kenal. Mulane jare Abdul Hasan Asyadzili, Aku sampean ra ngaram neraka. Wong Pangeran ngundang aku ya abdi. Maksudnya abdi kaula. Sapa malaikat sing wani ambek aku ketika Allah manggil aku? Ya abdi, he kaula. Mosok Pangeran nyeluk kaula aku, kemudian yang lain merasa berhak pada saya. Harusnya untuk kualitas kan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan. Ayo kembali ke saya, kata Allah, kembali ke saya, ke Tuhan. Kamu hambaku, ayo kembali ke sini. Ketika seorang hamba dipanggil Allah, ono gak sing wani ngalang-alangi? Gak ono. Misalnya aku nyeluk Mustafa, mosok Fauzi Mas Abu wani ngalang-alangi? Aku dibalik Gus Pak. Wes ana kene sik gak wani. Padha misalnya kita celuk Pangeran, Mustafa hari ini, Mungkar Nakir wani nyegah. Heh, nek kene sik hisab rong bar. Ora wani kang sekali diceluk Pangeran lolos tetep. Mulane kesampeyan ora-ora masar kudu ganti Pangeran celuk. Heh Mustafa, mesti cancel kabeh. Malaikat Mungkar Nakir sing semangat merkes kowe. Oh sawani. Ngawur apa celuk Pangeran jebuk ndek. Jadi Mungkar Nakir sampeyan gertak ngono, Gus. Mas, aku celuk Pangeran ngawur. Jadi pastikan kowe sampeyan diceluk Pangeran iku ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah. Wis ora ngrawani Mungkar Nakir. Wong sing nyeluk Pangeran kok ampe. Pencelaka mencet tapi. Kan gak mungkin wan, celuk Pangeran kok sele hisab sik. Ora wani yo. Lan jogeman kowe lali Pangeran. Nah, kenapa ada orang masuk neraka? Karena gak tahu diceluk Pangeran. Coba Allah sana sadari. Orang-orang kafir itu tidak pernah nyebut Pangeran. Akhirnya nasuwoha fanasia. Mereka melupakan Allah, maka saat itu Allah juga melupakan mereka. Mana nyeluk ora gelem Allah. Ada sebagian sebab siksa itu nisyanu wa lali Pangeran. Kena apa Gusti kok jenengan nyiksa kula? Mergo ke zaman ning donya lali aku. Kemarin disebut nasuwoha fanasia. Mereka lupa Allah, maka Allah ya lupa. Sekali nama Anda disebut Allah di mahsyar. Misalnya Bahak iku kawulaku. Pemenang nganti disifati Bahak iku seneng aku, selesai. Malaikat tunduk wae. Bagaimana mungkin wong diceluk Pangeran terus malaikat wani ganduli? Aman. Probleme iki ora diceluk. Wah, iki yo perkara. Enake malaikat kowe mesti saenake. Iki ora terdaftar. Ya brak ya malaikat. Mana jogeman kita kena khitab inna nasinakum. Sing Allah ngendikan nganti napa inna nasinakum. Aku lali kowe aja sampe. Mulane gede-gedene dosa iku nisyanu wa. Mulane Jabe Abu Hasan Sadzali, Abu Yazid, kabeh ulama sufi sepakat nisyanu wa a'dhamu minadz dzambi. Lali Pangeran luwih gede tinimbang dosa. Mergo nek Allah nganti gak nyebut kowe berarti sak langit sak malaikat ora nyebut kowe. Tapi sekali Allah nyebut jeneng mergo kowe eling Allah, sak kabeh ya nyebut. Ini fadkuruni napa? Asbab. Iku faham-faham sufi. Lagi-lagi pentingnya al-ibarat putun li ailatil mustami'in. Bahwa redaksi yang benar atau panduan ilmu yang benar itu menjadi kut, menjadi panduan bagi mereka yang ingin dekat Allah Subhanahu wa taala. Lan jogeman yang urip salah ibarat iku. Aja napa? Sale kowe anak sekolah kok ringking ya alhamdulillah cung ringking nek ora ringking wis biasa wae. Alhamdulillah cung kaya umume wong, nah nganti kowe luar biasa malah sekolah orang idiot-idiot. Ke bahasa Indonesia iku ya kacau. Wong pinter kaya Pak Habibie ya wong muni luar biasa. Lah engko wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge apa? Aku bingung nganti bahasa Indonesia. Dadi wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge apa? Terus wong pinter kok Mustafa jenenge apa? Luar biasa cuma pusing tira roh. Terus pokoke kabeh disebut apa? Wal maqala as-sabi'ata asyrata te maqalah kang kaping 17 iku ngene, kila den dawuhna apa ngene. As'adun nasi te beja-bejane manusa iku man wong. Lahu kang iku tetep kedeman kalbun te ati alimun kang alim. Beja-bejane wong sing atine alim. Alimmu ngerti nak. Ngene manane ngerti ngene bi anna wa lan satuna wa ta'ala ma'hu sertane man. Fi ayi maudhi tegese ing dalam dindi ning nggon kana ana sapa man. Beja-bejane wong sing tetep ngerti nek Allah iku mirsani dekne. Nomor loro wa badanun nang duwe fisik sabirun kang sabar. Badan yo fisik sabirun kang sabar. Ala taati ngatasi taat wal marozi lan pira-pira ujian. Jamae roziyah nih. Dadi diuji ya sabar, kon taat ya sabar. Nomor telu wa qanaatun lan ridho, ridho tegese neriman bima lan perkara fil yadi kang ing dalam tangan. Sedikai pangeran dhewe ditampa min qismatillah saking bagian Allah taala. Wa sukunil qalbi lan tenange ati inda adamil ma'lufati nalikane ora anane barang-barang sing di kulinani. Jadi meskipun kulinane nyekel dhuwit ra nyekel dhuwit ya tenang. Kulinane mulai disambut bojo, bojone nyanyi ya tenang. Melihat sesuatu yang enggak terbiasa itu tenang. Maknane adamil ma'lufat. Hati itu biasa ketika melihat sesuatu yang tidak makluf, tidak dikuli. Dan ini ngeten nggih sebagai paket bulan Muharram kula maca tafsir nggih. Kula sinau niki mun 2 minggu langkung. Kula mulai 15 Dzulqa'dah niku ngaji mbek santri kula piyambak cah sarang nganti lali jumlahe. Biasanya kula nak Jumat libur nggih mboten libur biasanya. Bahkan kemarin saya nyari kitab di Surabaya enggak ada. Kula niku nembe ngaji kilatan Musnadul Imam Asy-Syafi'i, golek teng Surabaya mboten enten, akhire fotokopi mulai tanggal 15 apa? Dzulqa'dah. Ki kula kepengin wulan niki niku dibedakno. Kula tak cerita singkat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku rak nabi akhir zaman. Sampeyan saiki pikir, mun iki di luar ilmu tasawuf, tapi ilmu akal tapi dadekno kenal pangeran ya. Ilmu akal sing dadekno kenal. Sampeyan saiki tak bedheki. Kowe tau mikir ngene gak, Mus? Nabi Adam ketika digawe iku roh gak wulan Syawal, wulan Dzulhijjah, gak kira-kira. Pak repot. Dadi Kanjeng Nabi niku pancen normal, nabi akhir zaman iku kudune Nabi Muhammad utawa Nabi Muhammad iku kudune nabi akhir zaman. Saiki sampeyan iso bayangno. Qabil, Habil, terus Iklimah, Labuda, terus Idris, Nuh, terus Kan'an, terus nganti ya wong pertama kan anggap aja Qabil Habil ya, terus di bojo ono Iklimah, ono Labuda macam-macam. Oh, kok ulama ya kok doro jenenge wae zaman iku ora ro KTP-ne ya ora ro. File kok ya ora ro jenenge aku ya kuwun ulama. Ya kok ora nak Qabil iku ape diuntukno Labuda. Nak Habil Iklimah, kowe kok ora. Tak gumune ulama iku cek roan. Lah ro iku kondi to file ya ora ono data kependudukan ya ora ono menteri dalam negeri macam-macam ya kok roh. Lah ya kok roh. Mone. Kemudian di antara syariat ini kan orang harus haji di musim haji, orang harus puasa di musim puasa Ramadan misalnya. Lalu bulan-bulan ini posisinya zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim itu di mana? Kan nggak mungkin orang bangun pertama jadi manusia kemudian tahu bahwa ini Syawal, ini Dzulqa'dah. Makanya ketika ini cerita ya, betapa Rasulullah itu orang yang luar biasa. Nabi itu nanti cerita bangga di depan para sahabat, "Cung, aku itu sing nemu dina Jumat." Wong Yahudi sakjane kepen nemu dina Jumat, tapi keliru untuk Setu jare Nabi. Wong Nasrani akhirnya kepinginnya ya untuk Jumat, tapi keliru untuk iku Ahad Minggu. Lah sing entuk tenan Jumat itu aku. Mesti aku iku umat Islam. Jadi dina Jumat itu kecekel ya ora Kanjeng Nabi, kecekel bener iku ora Kanjeng Nabi. Bulan Dzulhijjah kecekel bener ya ora Kanjeng Nabi pas haji wada. Pas Abu Bakar ora pati bener. Mulane Kanjeng Nabi mau kaji. Mulane ulama darani Nabi kajine ditunda-tunda mergo ngenteni bulan iku bener. Mergo tahu di kamuflase, tahu di kamuflase napa direkayasa, tahu ditipu-tipu ambek wong-wong jahiliyah. Mane disebut inna iddata syuhuri inda wa isna asyara syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Terus dzalikat dinul qayyim. Nak kalender wis 12 wulan, kemudian Dzulhijjah ku pada tempatnya, Dzulqa'dah ya pada tempatnya, Muharram pada tempatnya. Iku engko Muhammad kekasihku lagi kaji. Jadi kajine Abu Bakar lan sedurunge iku mau nyerempet, tapi tetep salah ya. Tetep salah kaji. Tapi digawe pangeran jan nyerempet tok. Mergo pangeran apa gawe kaji sempurna khusus kaji. Nah, pas Kanjeng Nabi haji wada Nabi pidato inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqas samawati wal ardh. Saiki zaman wis muter balik seperti semula, wis kalender iki wis bener. Kalender iki wis muter meneh. Saiki wis bar ditinggal Kanjeng Nabi, ya rada salah meneh. Tapi ora aja dadi pikiran, cara fikih sah. Kowe ora tau mikir ngono, pancen kowe wong sufi. Misalnya ngene tak bedheki Mas ya. Mustofa ya khusyuk. Yen khusyuk ora gak pati mikir. Jadi cara Mustafa kok ditakdir kelar kaji, wukuf ning Arafah sing penting donga. Donga muga-muga disebadani dongane ngono tok. Nak kula sing wukuf mesti kecangkeman. Wong alim mesti ngendikan kecangkeman. Iki tanggal 9 apa 10. Tanggal 1 Dzulhijjah iku versi Arab Saudi apa versi objektif? Loro gak dadi wong alim? Loro kan. Mulane ora usah alim, loro-loro. Mergo tanggalan Komariah iku mesti tanggal 1 ku mari geger. 1 Ramadan misalnya, iso wae Saban takmilah 30, iso wae 29. Akhirnya 1 Ramadan masalah. Tahu gak 1 Ramadan Musmaleh? Jawab, ning Indonesia kae ora satu to. Gak tahu kan. Paling banter NU Muhammadiyah Musmaleh mergo dipandu menteri. Kena Naksabadiyah sing Medan kacek rong dino. Engko kena Abu G Jombang ya kacek. Wah, ojo cangkem elek kok ngono. Kok telung dino temen akeh. Gak iki cerita, kira tau mikir ngono to. Nah sekarang misalnya Arafah, dulu yang rame di Kudus zaman Baturehan kan karena gitu. Ada versi yang 1 Dzulhijjah beda dengan yang diyakini Baturehan. Ada penggemar beliau yang nganggap 9 Arafah itu belum, ada yang mengatakan itu sudah 9. Makanya, nah kita ini secara fikih, untungnya fikih kita itu fikih rodok-rodok gampangan. Bahasa kasarnya rodok oportunis. Nunggu pengumuman pemerintah. Jadi pokoknya kayak kalender, cek, perhatian ya. Nunggu. Kalau pasti nate sowan kalian Baturehan, kalau tesin pancen tesin keluarga, kalau buyut-buyut kalau tiang putus. Tapi nak cara fikih niku ora kedah nunggu pengumuman pemerintah. Ya iya, nunggu pengumuman pemerintah. Tapi wong alim ndek kitab akeh. Nek ora tanut kitabe digopo. Nek ora tanut dari kitabe digopo. Wong buyut kula niku tiyang Kudus. Wong Baturehan nek nimbali buyut kula niku budi. Dadi kula ora diwani takut. Terus pondok tertua teng Kudus riyen gadane buyut kula pondok Damaran niku. Pancen buyut kula riyen lahir teng mriku. Buyut kula namine Hafsah terus pindah teng Sedan duwe anak Sofia. Sofia ndek anak mbah kula Fatimah terus dugi. Sofia gadah adik Badi sing lahir Mbah Sahal. Terus adik-adik malih iki Bedi sing gadah putu Mbah Lukman. Mangane kula niku luwih tuwa timbang Mbah Lukman tapi kula nak ngundang lek mergi piyambake tokoh Salisa kula mun tokoh Robiah. Tapi tuwa kula, umure tuwa. Ki kula nu ketibu buyut kula nu barep. Akhire kan cepet rabi, cepet duwe putu. Kadang buyut sing barep wis duwe anak, sing rujuk urung duwe anak. Akhire kan tokohe kan luwih. Ayo singkat cerita, saiki sampean tak pikir. Iktikafe wong ning Arafah utawa Ramadan. Niku nak wong alim mesti kepikiran, iki 1 Ramadan tenan ta apa 1 Ramadan versi NU apa versi Muhammadiyah apa versi. Mergo pangeran senengane nggih tebak-tebakan. Bulan niku istitar ku yaumen. Dadi angger bar tanggal 22 bulane delik. Delik iso ijtima, iso ora. Nak istima ya berarti wis gamane 29 bar. Nak ora istima ngenteni 30. Wis. Berarti misteri 1 hari. Ramadan itu misteri 1 hari. Terus ana solusi, nak kowe mamang fa'at milu iddata Sya'ban salasina yauman. Nak kowe mamang ya Sya'ban sempurnaan 30 dina. Terus engko 1 Ramadan nek entek Sya'ban. Mergo bulan iku ora ana 31. Berarti kemungkinan kacek itu 2 hari. 2 hari pun ada wau sing jare kangkang kacek 3 dina. Probleme kowe ikmal Sya'ban 30 dina, jebule Sya'bane wis beda mek Sya'bane wong-wong. Bar saiki. Lha iya, Sya'bane mbok gawe pegangan, jebule Sya'bane mlayu tanggale wis beda mek jare wong-wong iki Sya'ban 29. Sya'ban ku wis 30. Perkara neh to ora? Makanya Imam Nawawi ngendikan beda Ramadan atau beda Dzulhijjah asal 3 hari itu wajib ditoleransi. Karena ada misteri ikmal. Ikmal itu ngenteni 30. Problemnya 30 lah iku ngarepe iso. Masalah kan? Nah, kemudian supaya gampang, ulama fikih pinter gawe solusi. Ya wis pokoke anut ulil amri. Sehingga kalau Arab Saudi bilang ini Arafah ya kita harus ikut bilang. Senajan to misalnya hisapem cek tanggal 8. Lain terus fikih-fikih ngendikan nak keliru 9 Arafah, kok kelirune tanggal 10 ora usah baleni. Tapi nak kelirune tanggal 8 wong di kesempatan yo balik. Jadi misalnya sesuk dina apa? Sesuk mboten sing Arafah sesuk. Senin ya. Arafah itu Kemis ya? Kemis Arab tak Kemis Indonesia? Kan kacek sedih dong. Kemis Indonesia. Mereka biasanya itu nak tanggalan kan kok kulon. Kan mestinya dhisik kulon kan. Nak srengenge kok wetan, nak tanggalan kok kulon. Mulane kadang aneh jarene wong Aceh iku ora ruyah tapi wong Papua ruyah iku aneh nek cara. Tapi wong aneh ning Indonesia ya akeh. Lah kowe ora roh anake mosok ora paham. Enggak saiki sampean tak bedheki. Enggak sesuk ora usah contoh Arafah, sesuk lho dina Senin kan. Misale saiki kowe wukuf ning Arafah, saiki dina Ahad. Kowe nyangka iki tanggal 9. Fatabayyana jebule saiki iku tanggal 8. Iku wajib baleni. Mergo piye-piye jadi kesempatan baleni. Ya sesuk wukuf meneh. Tapi nak walian, ternyata sekarang tanggal 10. Kowe sing nyangka iki tanggal 9 ternyata tanggal 10. Kira usah baleni. Iki dianggap wukuf sing sah. Mergo baleni nah ya repot ya. Setahun meneh. Terus layuk manul khotok fi mislihi jare Imam Nawawi, wis baleni neh engko tahun ngarep ya mungkin saja ada masalah. Nah, misalnya kowe melok haji kelompok Naksabandi. Apa ora kacek rong dino ya? Rong dino apa 3 dino jare Kang Guri bro? Sing apik nek omong. Maksudnya gak mungkin kacek 3 dino ngene tak wari falak bocah kandhane dorang ngandel. Jenane poso tanggal piro? Pertama poso dina pundi? Sing poso wingi. Sabtu ya? Sabtu. Kan sebagian Naksabandi posone iku. Maju biasanya dene ya. Kemis. Berarti kan Kemis, Jumat, Sabtu. Iku kacek 2 dino atau 3 dino? Ya 2 dino lek kamu ndek Kemis wis poso kok. Berarti mulai beda iku mau Jumat mbek Setu enak. Iku nak ngaji matematika kok Mustafa. Kok iso mbok arani kacek 3 dino piye? Kemis ndekne wis poso. Mulai beda dengan kita mau Jumat sampai Setu. Lah kowe ngitung iku. Kemis Setu wis poso dene iku. Mulai beda ya mau Jumat sampai. Lah ternyata Setu kaya poso berarti bedane apa? Kemis Jumat to. Iku tunggale Mustafa tak takoki. Mau sampe nak ngaji Jalalain pirang jam? 3 jam. Itu kan 9, 10, 11. Mestine nak ngitung mulai jam 9 iku 10. 11. Ngitunge ora 3 jam 9. Oh, matematikane ora lulus iki. Dene luluse mau bab senam sekolah iku. Jadi bahasa Indonesia aku yo mulane kula nambah reporter TV kadang yo ingkar. Beda 3 hari. Saiki misale wong Naksabandi poso Kemis. Negara poso Setu. Saiki dekne mulai beda iku dina apa jajal? Ya mau Kemis sampai Jumat. Setu wong Naksabandi yo poso negara. Berarti di Setu wis ketemu titik temu. Berarti beda ki mau Kemis. Lah oleh ngitung kok beda 3 dino. Lah piye kono poso Kemis kene Setu. Kemis Jumat Setu. Kliir dol-dol. Lha ngantil aku apa ngantil Mustafa? Paham sih ya? Lu paham tenan to ora? Kalau nak sholat makmum Mustafa, mergo wong lugu luwih gampang tampa pangeran. Tapi nak matematika ora percaya. Gitu nih. Lah iya. Nah Kanjeng Nabi itu karena pilihannya Allah, beliau itu dipilih no tanggal Arafah sing mujma' alaih fi kitabillah. Memang pas Nabi wukuf itu fi kitabillah dan fil haqaiq dan fi apa saja yang memang benar-benar 9 Arafah. Tapi nak liyane Kanjeng Nabi ya iso iya iso ora tapi tetap sah. Ya saya ulang lagi tetap sah. Karena ibadah itu bima fi dzannil mukallaf. Asal zonnya begitu ya sah. Misalnya kalau kula sakniki sholat maghrib Mustafa, sholatnya sah. Kenapa? Karena kita pakai baju suci. Sebelumnya mengklaim suci itu zon apa hakikatul amr? Zon kan iso wae ana najis kowe ra ro. Iso wae anake Mustafa mau duwe najis didapok saronge bapake, Mustafa ra ro. Hakikate najis apa suci? Najis kan? Tapi asal gak roh kan sah. Sebenarnya semua ibadah kita muni sah itu sesuai pengetahuan zon kita. Kalau hakikatnya yang kayak gue mangan duit jadi Mustafa halal Gus rezeki kula adol roti. Rotine halal, tapi sapa wae nek ditambahi Fermabin sing dhisik campur babi kan gak roh Mustafa. Berhubung sing adol jenggoten khusuk terus koyo rotine halal. Padahal sing gawe misalnya macam-macam. Kan ya ora roh. Sing gawe iki wis ora macem-macem dhuwure sing kurang tope ibadah kaji, pernah disinyalir nak meningitis iku. Ya kan ya mungkin wae, ya mungkin ora. Ya kalau nang cara fikih Fatimah ini gampang, kowe ora roh dhewe gak apa-apa. Ya penak ora roh dhewe terus. Pokoknya cara mu'ir gampang gak roh dhewe ya. Gak apa-apa. Nah ini kan cerita selalu ibadah itu kaitannya bima fi dzannil mukallaf. Mulane kula suwun wong kudu ngaji. Betapa Rasulullah itu ya ahli falak. Sampai beliau bisa memastikan nak bulan itu mau 12, nak kalender itu 12 bulan. Ini inna iddata syuhuri inda wasna asyara syahron fi kitabillah. Kamu jangan bilang gini, wes suwe Gus nak setahun itu 12 bulan. Zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Musa. Orang sibuk, orang nyuwun sewu ijek tradisional. Terus oleh gawe kalender ku piye? Itu menemukan itu udah gampang, menemukan itu udah gampang. Kemudian sekarang zaman Nabi dibakokno, angger sing dienggo haji disebut Dzul Hijjah, angger sing dienggo poso jenenge Ramadan. Terus ana pakeme, kemungkinane nek ora 29 dina ya 30. Engko nak mamang kowe istiqmal. Wis aman. Itu disebut dzalikat dinul qayyim. Iki saiki agama iku wis jejeg. Jejeg ku aturan-aturane wis permanen. Mulane wong matematika sing jeblok koyo Mustofa iki ora oleh mulang iki, bahaya iki. Mulang matematika maksudnya, nak mulang liyane oleh. Mergo mau nak poso nasabadi Kemis, negara Setu kacek piro, Mas? Iku mau kacek 2 dina jenenge mun. Mergo Kemis iku ijek aneh, ndekne dhewean, Jumat ijek aneh. Pas Setu iku wis bareng. Dadi mulai aneh tenan iku mau 2 dina. Wah, mulane sing mburi muni 3 dina aja kang ngawur. Mun nggih. Wis kudu percaya kula sementara niki, ketoke bener kula, ketoke lho. Kok kula mikir tenan ilmu iku tak pikir tenan. Sampeyan kan wis men mikir urip wae dadi. Mikir urip terus kadang ana ilmu cocok ning TV. Wah yo. Terus ilmu kok nemu kok dalan niku piye terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan wa mablagha ridha wa zinal. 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 Alhamdulillahil mizan wa mablagha.